Selamat, selamat, selamat. Kono ayo foto topa, gundul-gundul pacul.
langit bolap-bolip. Katon lir nginclongi alis. Nisong mawe gandrung semborong. Kong duto mukir ajik ajik. Lumayan gotra saking tias palewo. Semar Eko Den Proyitno. Kilar-kilar sumedhe telenging lata sing tembang bang-bang weta bang-bang Sallu ala Nabi Muhammad. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, sekedhik kula aturaken bilih saumu Ramadana mu'allakun bainas sama'i wal ardh zakatil fitri. Poso Ramadan iki digantungke antarane langit kalian bumi boten saged munggah dhateng ngersanipun Allah kecuali kanthi ngetokne zakat fitrah. Nggih. Mulane benjing di akhir-akhir Ramadan ingkang pun kewajiban ngedalaken zakat fitrah niki nggih kedah ngedalaken krana pasane kula jenengan niki mboten saged nyampe dhateng ngersanipun Allah kecuali kanthi purun ngetokne zakat fitrah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya diwehi umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keturunan ingkang sholihin sholihat. Allahumma
Mengke sak mantunipun mahalul kiam donga sareng-sareng nyuwun wonten ngersanipun Allah di malam ingkang penuh bahagia, penuh barokah. Insya Allah lek kula jenengan yakin mantep malam niki malam Lailatul Qadar, monggo donga kula jenengan dikabulne kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ngatos-ngatos mengke lek wangsul dipun jaga saestu barang-barange kendaraane, muga-muga kula jenengan wangsul teng griya niki mengke langsung buka sego terus sahur nggih. Sahur krana nggih, sahur niku termasuk sunnah, termasuk kesunahane poso niku nggih sahur, walau kana kolilan meskipun namun sekedik niki sunahe poso. Saking menika monggo kanca-kanca Banser sedaya kemawon monggo maju ke depan semuanya Banser.